29 ya. 29 berarti nek 30 ming garek 9 sesuk. Iya ta? Oh, nang anu, tumpi yang putih. Gelas sing anu, sing napa? Cangklengan iki. Sing teh. Sing niku lak ngen kae. Tatam iki kan. Syukuran. Nah. Oh, wis tak ombe ning lali ning betul. Terus Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani bi ulumi amin wa alam anna dzikra niku. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alam lan ngerti sapa sira ana dzikra ing temen sunne dzikir iku mansubul wilayati barang kang den nisbataken maring wilayah kekuasaan utawa kinasih. Jadi wala terus wilayah wala yuwali tauliyan. Jadi wali iki wong sing ngasihi. Mulane wong tua disebut wali iku sebabe krana ngasihi maring anake. Lah wong sing dadi nang pemerintahan disebut ulatul amri, wong sing ngatur kepemerintahan iku krana keputusane kudu perkara sing iso ngetokke welase pemimpin maring rakyate. Mula dikatakan wilayah. Mansubul wilayati perkara kang den nisbataken maring wilayah keasian. Ai marsumun tegese barang kang den pesti minallahi taala sanging Allah taala lil abdi maring kawulane kamaro simi muluki dunya kaya pira-pira tugase ratu ana ing alam dunya. Di keputusan ketentuan satu bentuk hukum itu, eksistensi hukum itu satu, pertama eksistensi hukum dunia yang bersumber dari Allah, yaiku nek awake dhewe Quran karo hadis. Terus kemudian eksistensi hukum yang bersumber juga dari Al-Quran dan hadis, tapi digali dengan penggalian fikih. Berarti dikatakan ilmu, dingarani ilmu fikih. Sehingga muncul juga perundang-undangan yang dihasilkan dari pemikiran manusia, tapi seharusnya yang tidak bertentangan, tidak kontradiksi dengan hukum-hukum Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya bagaimana Rasulullah SAW pernah mengakui eksistensi kepemimpinan dunia adalah ketika Rasulullah SAW itu mengirimkan surat kepada raja-raja
seperti Raja Heraklius dan segala macamnya. Bil wadhaifi kelawan piro-piro wadhifah atau piro-piro tugas. Wadhaif berarti piro-piro wadhifah kebiasaan, jadi tugas. Yang ini dimaknani wadhaif tugas, berarti makna persemon, makna silihan. Berarti tugas itu sesuatu kebiasaan yang dilakukan berulang-ulang. Itu namanya wadhaif. Maka dikatakan wadhifah atau kebiasaan. Kebiasaan melakukan tugas itu. Walillahil matsalul a'la, walillahi lan iku tetep kadhe Gusti Allah al matsalul a'la. Al matsalu utawi pira-pira sifat, al matsalu utawi sifat al a'la kang luhur. Aja dimaknani pepadan. Nek dimaknani padha dadi musyrik. Walillahi lan iku tetep kedue Gusti Allah al matsalu utawi pepadan al a'la kang luhur. Yo dadi ana padane Gusti Allah. Kali maknane ora ngono. Nah kuwi Quran niku. Quran kudu dimaknani sesuai karo kersane Gusti Allah. Kersane iku ora al-masal bimakna pepadan dudu. Iki pentinge ngaji balaghah. Iku kuwi, pentinge ngaji ilmu balaghah. Nek ora ngerti ilmu balaghah ya iso kleru. Walillahi lan iku tetep kadune Gusti Allah al-masal utawi sifat-sifat al-a'la kang luhur. Tegese Gusti Allah iku duwe asmane Allah Subhanahu wa taala sing awake dhewe kenal itu kan dengan nama Allahu Rabbil Alamin. Dan Allah itu mempunyai padanan tapi dari sifat-sifat, dari nama-nama yang menunjukkan sifatnya. Contohnya Wallahul awwalu wal akhiru wadzahiru wal batinu wa ghairi dzalika min asma'illah. Ini kon aqaid 50 kae. Paman mongko utawi sapane wong iku wafaku fi lamun den paringi taufik sapa man lidawami zikrillah maring langgeng nyebut asmane Gusti Allah taala. Fakot utia mongko teman-teman den paringi sapa man almarsuma ing barang kang den pesti bi annahu kelawan temen suniman iku waliyullahi wong kang den kasihi Gusti Allah. Jadi wali itu bukan sesuatu yang menunjukkan keampuane dudu. Jadi yang dikatakan wali bari nggon wau mansubul wilayah tadi, orang yang mendapatkan kasih sayang Tuhan sing ketok banget le dikasihi. Maka orang yang terus-menerus berzikir kepada Allah itu termasuk waliullah. Kategori waliullah dikarenakan ketok banget dia itu terus menyebut asmane Gusti Allah, berarti nandakaken Gusti Allah iku ngasihi, nyenengi karo kawulane mau, mencintai hambanya. Bi annahu iku waliullah wong sing dikasihi Gusti Allah. Berarti waline Gusti Allah itu ora sing ngatur Gusti Allah, ora kok njuk wali njuk terus kaya-kaya sing ngatur pangeran terus angger muni kepiye wae mesti dadi aku. Kadung kulino ngrungokke cerita karomai wali. Dadi kaya-kaya pangeran iku manut karo wali. Iya ora? Kowe ndelok critane sapa kae? Wali Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga tongkate penggopane ngacungi apa? Sing digawe wedang poso-poso kuwi kolang-kaling. Ngacungi kolang-kaling dadi emas. Nduduk nggon dadi emas sak penunggalane. Jadi kita itu membahas wali terbiasa dengan membahas karomahnya, bukan terbiasa dengan membahas wadifahnya. Padahal wali itu yang dilihat adalah wadifahnya, tugasnya. Jadi wali ini Allah Subhanahu wa taala itu sebenarnya orang-orang yang menerima tugas dari Allah Subhanahu wa taala nggo ngamanke donya niki. Maka ada salah satu dari satu kaum itu yang menjadi wali abdal. Jadi pengganti dari semua umat tersebut. Misalkan sebelum Allah Subhanahu wa taala nggon kisah-kisah wali, sebelum Allah Subhanahu wa taala itu menurunkan wabah, menurunkan cobaan nang donya niki, ini sudah diterapkan dulu kepada wali abdal. Di mana wali ini sudah menanggung sebagian dari beberapa persen terbesar dari wabah yang akan diterima oleh umat yang berada di sekelilingnya. Nah, dia yang menanggung ini tugas. Jadi mereka mendapatkan tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Lawake dhewe kadung terbiasa mendengar wali itu dengan karomahnya. Bukan dengan wadifahnya, bukan dengan tugasnya. Akhirnya kita terkecoh bahwa wali itu orang-orang yang mempunyai karomah. Jadi nalika kowe ndelok karomah iku mesti ngarani wali. Nah, iku sing repot, susahe nang kono. Iku klerune kan nang kono. Jadi
sampai sekarang didoktrin bahwa wali itu yang mempunyai keistimewaan tersendiri, iso mabur, iso ngilang, gitu. Setan itu iso ngilang. Setan iso ngilang, wong utang yo iso ngilang. Ya wong utang ora iso ngilang pas utang itu giliran pas ditagih atau ketemu kan. Itu contoh lah. Nah, ini kan bukan wali. Jadi wali itu tidak identik dengan karomahnya, tapi identik dengan karomahnya. Li'annahu marsumun minallah. Mereka adalah orang-orang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tugas-tugas tertentu di mana wali tersebut kadang-kadang tidak merasa, orang ngerti. Maka salah satu ciri wali ini Gusti Allah itu mesti akeh zikire. Padha uga zikir bil qaul, kelawan ucapan. Misalkan akeh zikir nyebut asmane Gusti Allah, mujahadah. Mulane kowe ngaji nang kene tak didik, tak jak mujahadah, tak jak ndres Quran sadurunge mujahadah iku ben supaya meyakini bahwa wali ini Gusti Allah itu bukan yang mempunyai karomah, tapi yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dijak ngaji sing padha ngaji niku wali-waline Gusti Allah. Jadi doktrin identik bahwa wali itu adalah orang-orang yang mempunyai karomah mulai sekarang jangan terlalu banyak diceritakan. Sing diceritakno itu tentang masalah zikiri, tentang masalah wadifai, tentang masalah tugas-tugas daripada wali-wali tersebut. Jadi ora terperosok dalam pemikiran-pemikiran sing kleru. Engko nek ana wong nganggur, jagong-jagong sing sowan akeh iso nambani iku waline Gusti Allah. Ini mempunyai keistimewaan, dia adalah walinya Tuhan. Tentu. Lah Imam Ghazali niku lek ngendika ngene. Andai kata ada seseorang yang mengaku-ngaku sebagai waline Allah, tapi kok dia tidak melakukan sholat, maka halal dibunuh senajan toh ngaku wali. Maka secara hukum syariat dia kan harus disuruh tobat semacam ini sebelum dia kemudian dihukum dipateni, sebelum kemudian dia secara syariat dihukum mati. Nah, hal yang semacam ini menunjukkan bahwa eksistensi wali tersebut bukan pada karomahnya. Karomah itu hanya sekedar bias daripada matahari, daripada wali tersebut. Saya pada karo kowe ndelok bulan utawa ndelok matahari. Matahari itu cahayanya atau matahari ini? Lagi lampu iki lah rasa matahari. Lampu tersebut iku sing tok arani lampu iku cahayanya yang lahir dari lampu tersebut atau lampu nikwi dewi? Lampunya itu sendiri. Maka karomah itu hanya bias daripada lampu tersebut. Karomah itu hanya bias cahaya yang menunjukkan bahwa itu adalah matahari. Jadi matahari untuk menunjukkan eksistensinya, wadifahnya, tugasnya sebagai matahari, dia mengeluarkan bias cahaya yang mempunyai kandungan suhu panas sekian. Ini wadifah daripada wali tersebut, daripada matahari tersebut. Tapi yang sesungguhnya matahari bukan biasnya, tapi mataharinya itu sendiri, wadifahnya itu sendiri. Jadi karomah bagi seorang wali itu adalah bias daripada kewalian tersebut. Sebagaimana mukjizat itu adalah bias daripada kenabian itu sendiri. Jadi yang cuma sebagai hal yang menunjukkan bahwa dia itu nabi. Tapi tidak itu sendiri yang dikatakan nabi, bukan terus bias tersebut yang dikatakan nabi, bukan terus mukjizat tersebut yang dikatakan nabi, bukan terus karomah tersebut yang menjadi wali, tapi itu hanya sekedar bentuk yang keluar daripada wali tersebut. Ojo terkecoh karo hal-hal sing ajaib, sing gumunke, sing koyok-koyok iku aneh. Wah, kula iki pengen nderek ngaji sing ampuh. Kiai ning Biroto ming ora ampuh kok ora iso ngilang. Lah ngene. So wae anggere utang ra nyar utang yo ngilang digoleki ora ketemu. Iya to. Utawa apa wis warna-warna to, waman salabati faqat unsila anil wilayah. Dadi ngono kuwi. Lanjut terus kowe pengen sing wiridan ngene lho piye? Wah, aneh kok. Jadi dipahami dhisik apa to kriteria sing dimaksud wali dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi aja biasa nyekoki
nyekoi cerita-cerita wali dengan karomahnya. Andai kata ada karomah itu hanya bias daripada kewalian tersebut, hanya sesuatu yang terpancar daripada wali tersebut, tapi bukan yang sesungguhnya, bukan yang itu. Yang sesungguhnya adalah bil wadhaifi walillahil matalul a'la faman fi qali tawami dzikrillah taala faqad utiya al marsuma, maka dia benar-benar diparingi perkara sing dipesti dibagai dening Allah Subhanahu wa taala atau mendapatkan tugas tertentu. Wa man utawi sapane wong iku sulibalamun den dedel, iku sulibalamun den dedel apa dalika mengkono-mengkono dawam fakot uzila mongko teman-teman den copot sapa man anil wilayati saking kewaliane faham mongko ngerti sapa sira. Maka barang siapa yang dicabut kelanggengane zikir tersebut, maka dia benar-benar sudah terlepas dari sifat kewalian. Kowe saiki dadi wali ngaji. Saiki kowe dadi wali ngaji. Ya. Ketika kamu pulang, kok terus kemudian kowe nang omah ora gelem mulang, kowe orang omah ora gelem ngaji, kowe nang omah ora gelem bantu nularke ilmumu, maka kewalianmu suliba, tercopot. Mula mbuh setitik mbuh akeh nang omah sesuk kowe tetep kudu mulang. Mbuh melarat mbuh sugih nang omah tetep kudu mulang. Nek ora duwe majelis dhewe, ya mbantu majelis sing ana, ngono lho. Aja sampai kewalian tersebut tercopot. Karena saiki wis ngerti apa hakikatnya seorang wali yang sebenarnya. Dia identiknya dengan berzikir. Zikirmu itu ngaji. Khilaqud dzikrimu itu ngaji. Nah, ketika seseorang khilaqud dzikrinya itu adalah ngaji, terus kemudian dia berpindah kepingin menjadi wali yang karomah, ya suloyo. Bukan tugasnya, wis tugasnya dhewe. Wa man suliba dzalika faqad uzila 'anil wilayati. Barang siapa sing didedel dari dawamu dzikri faqad uzila 'anil wilayah, maka sifat kewaliannya sudah tercabut. Sifat kewaliannya sudah tercabut. Jadi aja mbok kira ketika seorang tersebut menjadi wali terus eksistensi terus menjadi wali terus, ya iso copot. Karena wali itu suatu sifat yang dipertahankan. Harus kamu pertahankan. Wilayah, kepemimpinan, kewalian itu sesuatu yang harus kamu pertahankan. Kalau tidak kamu pertahankan, ya iso copot, ya iso hilang. Ini wis ngerti to, wa lam anna dzikra mansubul wilayah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lam lan ngerti sapa sira anna dzikra temen sune dzikir iku asra'u luweh ngenceng iku asra'u luweh ngencengaken fil fathi ing dalem kabuka min sairil ibadati ing dalem kabuka ati ini murid min sairil ibadati tinimbang sing sekerine pira-pira ibadah. Kala ngendika sapa Sayyidi Ali Al-Mursafi, Sayyid Ali Al-Mursafi rahimahullah taala. Qad ajaza teman-teman apes sapa al-asyyahu pira-pira syekh. Falam yajidu mongko ora padha nemu sapa syekh lil muridi maring murid dawaan ing tombo asra'a ingkang luwih nyepetaken fijala qalbi ing dalem padange atine murid min mudawamati dzikri tinimbang saking nglanggengaken zikir. Fa'ukmu dzikri mongko utahi hukum zikir fil jalai ing dalem padange ing dalem madangaken lil qalbi maring ati iku kahok milhaso kaya dene hukum krikil fin nuhasi ing dalem tembaga. Wa hukmu ghairi dzikri utawi sakliyane hukum zikir, utawi hukum sakliyane zikir. Fi sairil ibadati ing dalam sekirane pira-pira ibadah iku kahuk misabuni. Kaya dene hukume sabun fin nuhasi ing dalam tembaga. Padhalika utawi mengkono-mengkono zikir sing iso nyebabke dadi padange ati iku ya tajub butuh apa dalik ila tuliz zamani maring suwene mangsa, suwene zaman. Wa qala lan dawuh sapa Ali Al-Mursafi aidon halimalih dawuh asaliku ta wong kang ngambah dalan akhirat min tariqi dzikri saking dalan zikir iku kata iri kaya dene manuk al-majiddu kang ngambah ila hadratil qurbi maring pengayunane zat kang parek. Wasaliku ta wong kang ngambah min ghairi tariqi dzikri saking saliyane dalan zikir iku kazamin kaya dene wong kang lumpuh alladzi yazamin yazhafu kang ngesot sapa lazi tarotan kelawan sak ngesotan wayaskunulan anteng sapa zahif sapa zamin ukhra ing dalam ambalan kang meneh ma'bu dil maksud bareng sartane adohe panggonan kang den tuju.
farubama kota among kota kadang ngentekaken apa mislu hadza sepadane ikilah zamin umroh ing umure zamin kulihi ya kullahu ya sekabehane umur walam yaselan ora tumeka sapa zamin ila maksodihi maring tujuane zamin. Wajma'u lan padha ngumpulaken sapa utawa mufakat sapa ulama ala anal fatha ing atase temen setune kabuka ya atifil laili ing dalem mangsa bengi iku akrabu luweh parek minhu tinimbang sanging fathah utawa tinimbang sanging fathu fin nahari ing dalem wektu awan wa qaulan dika sapa ulama kulo manutai sekabehane wong lambiat kurang ora zikir sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala min qulubi syamsi awet sangking surupe srengeng ila sobahi tumuka maring wektu subuh fi masjidin ing dalem masjid wae tingkang siji ma'adda rupane kang liyani waktu sholati rupane perkara ada kang liyani apa waktu sholati ing wektu salat waliyaji umangka ora tumeka minus sang iman apa sae suwi-wiji fetori iki ing dalem dalan wa qaul lan padha dawuh sapa ulama man lam yahsul lahu minadzikri halun qawiyyun wa qudurun ma'allahi ta'ala falaisa lahu qad'ul majlis manutawi sapane wong iku lam yahsul lamun ora hasil iku ora hasil lahu kadweni man minadzikri sanging zikir apa halun hal qawiyyun kang kuat wa qudurun lan hadiri ati ma'allahi ta'ala bareng sartene Allah ta'ala falaisa mongko ora ana iku lahu kadweni man apa qad'ul majlisi misah saking majlis faham mongko paham sapa sira. Penjelasane asalik penjelasan saka apa mau alamana dikira ya. Ketahuilah sesungguhnya zikir itu menjadi alat tercepat difutue ati melebihi daripada ibadah-ibadah yang lain. Karena seseorang yang menuju Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyak zikir itu seperti halnya burung yang bisa terbang mendekati tempat yang dituju. Tapi seseorang yang mendekati Allah Subhanahu wa taala dengan tanpa berzikir itu sama halnya seperti orang yang lumpuh menuju suatu tempat dia ngesot sak ngesotan leren. Jadi cepet manuk, apa cepet sing ngesot? Cepet manuk sing mabur. Ngesot suwe banget. Milo kadang-kadang orang yang berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala dengan tanpa zikir, dia sulit sekali menemukan. Dia sulit sekali bisa ma'rifat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dia sedikit sekali dapat terus al-ilmi billah. Lewusul kesuwen. Liso wusul maring Allah Subhanahu wa taala kesuwen. Kadang durung sampai wusul selak kentekan umur. Maka zikir itu menjadi satu kunci di mana hati kita itu bisa menjadi lebih terbuka, hati kita itu bisa menjadi lebih bening. Jadi lam yajidu lil murid dawaan asra'u fi jala'i qalbihi. Bagi seorang murid tidak ada obat yang lebih cepat menjadikan hati itu bening kecuali zikir. Mudawamatu dzikri kecuali mudawamatu dzikri. Karena zikir di dalam hati itu seperti kahukmil hasofin nuhasi, kaya dene krikil di dalam tembaga. Dan hukum zikir di selain ibadah itu seperti hanya sabun pada nuhas, tidak ada gunanya. Nek krikil karo tembaga gesekno iso dadi bening, nek sabun ya seming mumpluk tok. Seming gayeng tok ning ora ana faedah, ora ana manfaat. Man lam yakhsul lahu min adzikri halun qawiyyun wa qudurun min Allah taala falaysa lahu qatul majlisi. Sadurunge mau kullu man lam yadhkuril ta'ala min qurbi syamsi. Siapa yang dari mulai waktu surup awet mulai sore sampai tekan subuh sama sekali tidak melakukan zikir, sama sekali orang no zikir sing disebut selain zikir pada waktu sholat, selain zikir pada waktu sholat ini garis bawahi. Kalau zikir di dalam sholat itu sudah biasa. Sing dimaksud di sini adalah zikir di luar, zikir di sholat. Fala yaji'u min usa'in fitarik. Maka dia tidak menemukan apa-apa di dalam satu malam tersebut. Dia tidak dapat apa-apa di dalam satu malam tersebut. Isilah malam itu dengan zikir. Senajan toh gak akeh, tapi kudu ana zikir.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa lam lan ngerti sapa sira ana temene kelakuan iku layah solo ora bisa tumeka sapa hatun wong suci lal hadrati maring penguyan ilal hadratil ilahiyati maring pengayunane Allah kang bangsa ilahi. Illa bi kejaba kelawan zikir ai bi zikri tegese kejaba kelawan zikir seorang tidak bisa wusul kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali dia dengan zikir, kecuali dia dengan menyebut asmane Allah Subhanahu wa ta'ala atau menyebut membahas hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala atau sesuatu yang terkait dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kala ngendika sapa Sayyidi Abu Madyan At-Talam Saniyu. Sayyid Abu Madyan rahimahullah ta'ala manutawi sapane wong iku damat lamun langgeng apa atkaruhu pira-pira zikire man sofat mongko dadi pening apa asraruhu utawa dadi bersih apa asraruhu pira-pira atine man. Siapa yang banyak berzikir maka hatinya akan jernih. Zikir ngakeh-akan zikir iku ndadekno atine dadi resik bukan hati yang kotor. Wa man utawi sapane wong kalau hatinya bersih, wa man utawi sapane wong iku sofat lamun bersih apa asraruhu pira-pira atine man. Kana mongko ana Kana mongko ana iku fi hadratillah ing dalam pengayunane Allah Subhanahu wa taala. Apa kara ruhu panggonane man panggonane murid wa idza khudalika utami pertelane mengkono-mengkono kali iku anal haqqa temen stune Allah Subhanahu wa taala iku la yuqribu ora marakaken sapa Allah ila hadratihi maring ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala ilaman kejaba wong istahya kang wirang sapa man minhu sanging Allah haqqal hayai kelawan sak nyata-nyatane wirang. Walaya sihulan rasali ahadin kadu wong suci apa ayas tahiyya yen to wirang sapa man kadzalika kelawan meneh. Ila in hasala kejaba lamun hasil lahu kadhe man apa al kasfu pangkat mukasyafah wa raful hijabi lan diilangi hijabi. Walaya sihulan rasal lahu kadhe ahad apa al kasfu dibuka utawa mukasyafah wa raful hijabi lan ilangi aling-aling ila bimula zamati dzikri kejaba kelawan netepi ajek le zikir. Wa hadhihi utawi ikilah madkur min mulawa zamati dzikri iku thariqun dadi dalan yasilu kang iso tumeka biha kelawan hadhihi kelawan mulazamati dzikri mau sapa al muridu murid bisuratin kelawan cepet. Wal muradu ta perkara kang den karemaken bi hadratillahi taala kelawan hadre Allah kelawan ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala haitsu utliqat ing dalam semangsane den ucapaken filisanil qaumi ing dalam cangkeme kaum apa syuhudul abdi uleni ngaline kawula annahu temen stuhune ngabet iku baina yadayillahi ing dalam ngersane Allah Subhanahu wa taala pamadama moko ing dalam selagine langgeng apa hadhihi ikilah Allah annahu baina yadayillah iku masyhaduhu perkumpulan ing ngabet fahuwa mongko utawi ngabet iku fi hadratillahi taala ing dalam pengayunan dalam Allah Subhanahu wa taala. Fa idza khujiba mongko ing dalam ari kalane den aling-alingi sapa ngabet kan hadal masyhadi sang ikilah kon perkumpulan faqad kharaja mongko teman-teman mutu sapa ngabet minhu saking hadratillahi fa mongko paham sapa sira. Bismillahirrahmanirrahim. Ketahuilah sesungguhnya kalian semua itu tidak akan pernah bisa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali kamu dengan berzikir. Siapa yang memperbanyak ngelanggengaken zikir wa in qala ngelanggengaken zikir walaupun sedikit maka hatinya akan menjadi bening. Atine dadi resik. Bedane hati bening karo hati reget iki. Bedane kan kudu ngerti to. Ati resik karo ati sing reget kan berarti kudu ngerti bedane. Nek ora ngerti bedane ya padha wae. Maksudnya ati reget iki kepiye, maksudnya ati sing resik iki kepiye. Ati sing reget iku salah siji ciri-cirine iku akeh nduweni penyono Allah. Utamane maring wong-wong sing mlaku nang dalane Gusti Allah. Iki salah siji ciri ati sing reget. Gampang duwe rasa suudzon. Gampang duwe penyono Allah utamane maring padha-padha wong mukmin. Iki sing pertama. Sing kedua, nalika ana wong nampa nikmate Allah Subhanahu wa taala, iku ora melu seneng.
tapi akeh-akeh terus melu rombongan susah. Iku nunjukaken yen ati mau kotor. Sebab wingi kan wis dibahas. Nang jero ati itu ada dua ruangan. Ruangan yang satu iku papane malaikat, ruangan yang sebagian yang lain itu papane setan. Lah ketika malaikat ini ndak ada, yang ada hanya setan. Lah setan itu nggak akan pernah suka ketika melihat kawulane Gusti Allah kok disenengi karo Gusti Allah. Maka dia akan kontra. Dia mesti jadi gak seneng, hatinya menjadi benci. Hatinya akan menjadi benci. Itu tondo sing nomor loro. Dilihat dari hatinya. Iku berarti ketok ketara yen ati mau reget. Mila nek awake dhewe kok ketekanan penyakit salah siji sangka loro iki, akeh-akehno istighfar. Mertobat maring Allah Subhanahu wa taala. Mertobat maring Allah Subhanahu wa taala dalam hal apapun. Ini jaluk ngapura maring Allah Subhanahu wa taala. Kana fi hadratillahi ta'ala qararuhu wa idzahu dzaliha annal haqqa ta'ala la yuqarribu ila hadrati ila man istahya minhu haqqal haya'i. Tidak akan pernah kejelasannya. Penjelasan dari semua itu adalah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu tidak akan mendekatkan. Ketika kita mendekat dengan Allah Subhanahu wa taala selangkah, maka Allah akan mendekati kita dua langkah. Ketika kita berjalan menuju Allah, maka Allah Subhanahu wa taala menuju kita dengan berlari. Itu gambarannya. Betapa Allah Subhanahu wa taala itu akan membalas sesuatu lebih daripada apa yang kita bayangkan. Nah, ini tolak ukurnya la yuqarribu ila hadratihi illa man istahya. Semakin dia merasa malu terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin dia merasa malu terhadap Allah Subhanahu wa taala, semakin dia dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini namanya hakul haya. Sing wingi dibahas dengan sing arep kae. Wal zamil haya ayal haya ya syar'i gitu. Al ibadatu isnani wa sab'una. Baban ahadun wa sab'una fil haya minallahi ta'ala wa wahidun fi jami'an wa ibadati. Bahwa hakul hayai atau haya sing bangsa hakikat bukan haya atau haya syar'i itu adalah salah satu amalan ibadah yang harus dilakukan, di mana ibadah itu ada 72 pintu, yang satu itu pintu dari semua ibadah, sedangkan yang 71 itu ada pada hakul hayai tersebut. Maka ketika kita semakin malu terhadap Allah Subhanahu wa taala, bukan malu sesama manusia, malu kepada Allah Subhanahu wa taala itu contohnya ngene. Kowe karo aku. Ora usah nyentuke antarane kowe aku lah. Contoh ngene lah. Aku tahu maca cerita kabar berita bahwa neng pulau Sumatera itu pernah kejadian, dan itu mungkin tidak hanya di sana saja, mungkin di beberapa tempat ada PT seperti PT lah, perusahaan besar, perusahaan mempunyai lahan tanah, terus iki mbok kisah nyata mbok ora nek jarene ngono kisah nyata, aku le maca tulisan iku yo tulisan nang Facebook marang iku. Cerita ana hikmah iso diangen-angen. Mempunyai satu lahan tanah di mana di tanah tersebut ana tandurane telo. Lah ana wong tuwa sing njipuk telo tersebut. Kemudian disidang, dikumpulke dadi siji terus disidang. Wong wedok tuwa sing nyolong telo bukan di tempatnya itu salah apa bener? Menurutmu salah apa bener? Orang duwe panganan nih nyolong telo iku. Piye wae nyolongi ku asline tetep salah. Tetep perkara sing haram. Lah terus sing dicolong telone ini kemudian menuntut karena dia bersalah mencuri ketela tersebut. Setelah dia dituntut, maka kemudian ditetapkan dia harus diputus hukum, kemudian dipenjara atau diapalah, pokoknya dihukum. Nah, kalau dilihat dari hukum positifnya, ini memang benar-benar salah wong karena dia mencuri.
Tapi ketika kita tidak mempunyai rasa malu terhadap Allah Subhanahu wa taala, kita akan menerapkan hukum positif ini sebagai kesalahan bagi orang yang mencuri. Sing salah kowe wong kowe nyolong. Piye wae iki dudu ndekmu terus iki tok jipuk. Maka kita akan mengatakan bahwa sing salah tetap sing wedok. Ini ning hukum dunya. Tapi kita akan kembali bola-balik Gusti Allah ngendika lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Segala sesuatu itu yang memiliki di langit dan bumi ini adalah kepemilikan Allah Subhanahu wa taala. Bisa jadi ning donya sing tuwa mau salah. Ya toh. Tapi semakin bersalah adalah dia yang mempunyai ladang sebesar itu tapi ijek ana wong sing ngelik. Yo dosa gedhe. Semono uga kowe. Kowe lho. Umpamanya Gusti Allah Subhanahu wa taala kamu kemudian diparingi kemakmuran oleh Allah Subhanahu wa taala. Diparingi sugih, diparingi bondo, diparingi duit akeh, makmur. Kok dengan kemakmuranmu tersebut sehingga kamu menghukum orang yang membutuhkan sebagian dari hartamu hanya karena kamu dicuri. Mula aku ngene. Aku yo kerep diapusi wong kerep. Piring pitik. Ya ora tak sebut iki. Wis kelingan aku wis kelingan diakali ku yo weruh. Aku diakali wong, iku yo weruh. Aku diapusi wong, aku yo weruh. Terus diapusi wong, aku yo ngerti. Tapi aku terus ngoyok ngono iki aku ora wani. Sebab apa lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Kabeh sing ono ning langit bumi iki dhek Gusti Allah. Syariat aku tetep kudu nakoni. Yang salah tetap dia. Hukum dunia sing salah tetap ndekne. Tapi andai kata saya nekat tetap kudu ngotot njaluk. Terus pada sisi yang lain dia sebagai perantara rezeki sing nggo aku, terus kemudian saya ngotot njaluk padahal dia dalam posisi terdesak. Posisi sangat membutuhkan duit kuwi. Dan bahkan saya bisa mencari uang yang lain selain itu. Bahkan justru bisa lebih banyak. Kok saya menekan dia supaya harus seperti ini? Iso wae nang donya pancen aku sing bener, tapi aku izin. Sesuk lek nang akhirat didelokno sing sak nyatane. Lho nek weruh. Lah iku. Ini hakul haya. Ini rasa malu yang sebenarnya. Maka dia tidak terdoktrin oleh kefanaan dunia ini. Dia tidak terbelenggu oleh dunia yang fana ini. Semuanya menipu. Belum ada yang pasti. Nah, seperti kejadian tadi. Di mana ada lahan yang sebesar itu, ya toh, lahan sing segede iku ming dicikuk telone siji sampai dihukum sing kaya ngono. Ha iki nek cara menurute Gusti Allah, iku sing salah iso wae tetep sing duwe lahan. Tetep iso sing duwe lahan iku sing salah. Karena apa? Membiarkan orang kelaparan di sekitar daerah tersebut. Semono uga kowe. Ketika kamu diberikan kekayaan kelimpahan Allah Subhanahu wa taala, kemudian orang yang berada di sekitarmu iku kok sampai ngelem, kowe iku dosa gedhe. Umpamane kok bondomu ki dicolong kowe meneng wae, ora usah nuntut. Wong kowe isih duwe akeh kok. Wong kowe isih duwe akeh. Kejaba sing nyolongi padha-padha pengusahamu. Padha-padha pengusaha. Berarti misalkan ngene, ndekne sugih, kowe ya sugih, lawan bisnismu, kompetitormu, ya kudu perang, wong pancen kompetitor. Kita fair, kita berperang dengan lawan yang seimbang. Jangan berperang dengan lawan yang tidak seimbang. Kalau kita berperang dengan lawan yang tidak seimbang itu, maka kita sama halnya tidak mempunyai rasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini hakul haya. Ini salah satu daripada ciri-ciri orang yang tidak mempunyai rasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong iku bondo ae dutekmu, kabeh iku deke Gusti Allah. Ade mung dititipi, mulane gandeng dititipi kudu dijaga lho. Kudu direksa. Dadi ngreksane awake dhewe nang bondo iku bukan karena milik kita sebenarnya, tapi hanya karena kita dititipi. Maka Allah Subhanahu wa taala berhak mewajibkan zakat. Wong bondone ndeke Gusti Allah. Dan yang menentukan persentase zakatnya ya Gusti Allah, wong bondone ndeke Gusti Allah. Jadi aja mbok pikir ketika kamu mengeluarkan zakat adalah hartamu yang kamu keluarkan, itu ndeke Gusti Allah. Wong hartamu sendiri itu punyanya Gusti Allah. Maka ketika kita mengeluarkan zakat tersebut ya memang hak dari orang yang harus menerima. Nah, ketika kita bisa menyadari hal semacam ini, maka ini namanya hakul haya. Inilah kebersihan hati. Hal seperti itu yang menunjukkan kebersihan hati.
Lho aku yo sering bolak-balik dihapusi tiap kali, aku yo sering banget. Nah, tapi yo piye meneh wong pancen subhanallahu a'lam lah lillahi ma fis samawati wa ma. Ngono kuwi dienggo kowe nganggo nalika kowe disalahi wong. Tapi nek pas kowe sing dienggongi kowe dhewe ya repot. Ana wedhus liwat tok kerek gawa nang pasar kewan didol. Goleki sing duwe. Endi wedhuse? Wah digawa nika, digoleki. Sakwise ketemu kowe ngomong lillahi ma fis samawati wa ma. Niki wedhus-wedhuse Gusti Allah. Kula ngedol iku sanes wedhuse sampean. Niku wedhuse Gusti Allah. Apa sing pinter ya iso ngerti jawab. Iku wedhe Gusti Allah ning titipke aku, ora titipke kowe. Ngono ta jawab. Kudu dijawab ngono sebabe ana titipan. Kok arep gawe dalil koyo ngono ya tetep karo. Lillahi ma fis samawati wa fil ardi. Iku titipan ning dititipke aku, dudu dititipke kowe. Nek kowe kok njikuk titipanku, ya kowe kudu izin karo aku. Wong sing dititipi, kowe ora iso izin karo Gusti Allah langsung dhewe lho kan. Ora perlu perantara, pokoknya langsung pangeran, Mbak, langsung pangeran. Nek apa-apa langsung pangeran, hukum syariat kudu dadi bubrah. Aja jali ya, Pak. Dadi bubrah. Tetep dadi rusak wong lillahi ma fis samawati wa fil ardh. Bojomu gak pate ayu. Ana wong sing rada luwih ayu, terus kowe numpaki bojone wong lillahi ma fis samawati ngawur wae. Kok lillahi ma fis samawati wa fil ardh lillahi ma fis samawati wal ardi itu berkenaan dengan titipan Gusti Allah itu syariat. Kudu ana syariat yang berjalan di dalam lingkup lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Lah berjalannya syariat ini menunjukkan kebersihan hati. Maka harus ditunjukkan semacam ini. Maka ada hukum-hukum yang berlaku nang dunia niki. Ketika orang bersih hatinya seperti ini, maka dia akan bisa mukasyafah. Dia baru bisa melihat Allah Subhanahu wa taala bil ilmi bihi. Dengan ilmu yang dia miliki, dengan di mana Allah Subhanahu wa taala menampakkan diri orang etok ketok Gusti Allah liwat mau piye ngono ki yo tuh. Tapi dia benar-benar bisa merasakan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu lebih dekat daripada al-warid, daripada urat leher, daripada urat. Kita bisa merasakan kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala yang semacam itu. Inilah gambaran-gambarannya seperti itu. Jadi ketika orang tersebut kemudian mukasyafah. Jadi mukasyafah itu dia kemudian bisa memandang seimbang bahwa keadilan itu bisa dilihat, diukur sesuai dengan ketentuannya Gusti Allah, bukan sekedar ketentuannya menungso. Kalau ketentuannya menungso, iki sing salah tetap sing tuwa mau sing nyolong telo. Ya toh? Tapi ketentuannya Gusti Allah berjalan bisa saja berbeda. Ya pernah kejadian juga di zaman sahabat Ali ketika kelangan klambi perangi. Ketika diputuskan di pengadilan, sing kalah tetap Sayyidina Ali karena dia tidak bisa membuktikan bahwa baju perang tersebut milik Sayyidina Ali. Tapi memang betul bahwa baju tersebut adalah milik Sayyidina Ali. Tapi Sayyidina Ali percaya terhadap hukum Tuhan. Di dunia sahabat Ali bisa kalah. Tapi Allah Subhanahu wa taala nanti akan adil memutuskan tersebut. Melihat kejadian seperti ini, maka mukasyafah. Mukasyafahnya ini dapat menyentuh hati orang yang zalim tersebut sehingga dia masuk kepada agama Islam. Karena melihat keadilan di sini. Bagaimana seorang hakim memutuskan segala sesuatu secara adil, sekalipun keadilan tersebut tidak berlaku yang sebenarnya. Jadi coba pikir, ketika kamu menyuarakan keadilan itu mesti sesuai karo karepmu, orang tentu. Ketika sahabat Ali itu merasakan bahwa itu satu bentuk kezaliman, bukan satu bentuk wong iki cetonggonku, ini punya saya, tapi saya tidak bisa membuktikan bahwa ini kepunyaan saya. Nah, ini di pengadilan tetap kalah, tapi sejatinya sahabat Ali tetap terzalimi. Dia tetap tidak mendapatkan keadilannya. Iya benar. Sahabat Ali tetap tidak mendapatkan keadilannya. Tapi menurut orang-orang ini yang disebut adil. Jadi sesuatu yang menurut kita adil itu belum tentu menurut Gusti Allah adil. Nah ketika kita berbicara, pengamat-pengamat politik itu berbicara tentang keadilan, itu keadilan versi mereka, bukan versi Gusti Allah. Kalau keadilan menurut versi mereka itu ya bisa saja berbeda dengan keadilan menurut versi seperti yang terjadi pada sahabat Ali. Ini suatu bentuk keadilan.
kok bisa diputuskan seperti ini, yang menerima juga diterima, sahabat Ali juga menerima, yang lain juga menerima. Ini satu bentuk keadilan. Jadi keadilan yang menurut pakar-pakar politik itu sebagai bentuk keadilan, itu juga belum tentu keadilan bagi yang lain. Jadi satu keadilan bagi seseorang itu juga belum tentu keadilan bagi yang lain. Contoh, tukang tambal ban. Dia merasa mendapatkan keadilan Tuhan, nanti kok aku liwat nang dalan bane papat bocor kabeh. Alhamdulillah engkau benar-benar maha adil menjawab doaku. Lah sing aku maca bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sakhkhara hada wa ma kunna lahu muqrinin, aku arep mangkat lunga nang dalan lagi tekan wetan wis bocor bane. Innalillahi. Iki menurutku lho piye to Gusti? Aku ndonga barang kok. Cek bocor bane, cek ngene. Tapi ini doa ini menurut orang sing dadi tukang tambal ban itu adalah keadilan. Banku bocor itu keadilan bagi dia. Tapi itu sesuatu bukan keadilan bagi, itu tetap tumpang tindih. Hukum manusia itu seadil-adilnya tetap tumpang tindih. Maka kita diperintahkan untuk tunduk kepada suatu hukum, sekalipun kita berat menerimanya. Itu satu bentuk keadilan. Karena satu keadilan tersebut tidak bisa kita vonis, tidak bisa kita tentukan dengan kepuasan semua orang. Ora iso, tidak bisa. Memaksakan keadilan itu terus memuaskan semua orang, tidak bisa. Mesti ono sing ora kebenaran. Tapi yang tidak kebenaran mau di sisi yang lain bisa jadi kebenaran pada posisi yang lain. Mulai ndelok pakar politik berdebat tentang masalah keadilan, yo ila yaumil qiyamah ora bakal ono mandeke. Wis ora bakal ono mandeke. Menurut mereka keadilan itu seperti ini kan teori akal mereka. Ya toh? Bahkan yang menjadi rujukan pun ya bukan keadilan menurut Gusti Allah. Nah, kalau terjadi semacam ini kaya dene wong tuwa nyewa kuwi. Bahkan ono meneh kejadiane kae sing wong sapa ya wong anyar-anyar iki anak nglapurno wong tuane mergo sepedane apa kae. Mergo pit montore apa kae. Ya lucu kan delok ya Allah dunya kok ngene. Pengadilan dunya menurut Gusti Allah itu keadilan semacam itu berbeda dengan keadilan yang menurut kebanyakan manusia. Saiki umpamane kowe duwe sawah, neng kebonan sawahmu tanduri gedang, ro bapakmu utawa ro ibumu to gedang itu kok diopaki tok dol, kowe arep ngarani bapak mbokmu nyolong ye. Padahal itu nafsul akhir, dia sudah termasuk orang lain. Kalau hukum dunya ya nyolong, tapi hukumnya Gusti Allah gak ngono. Lek keadilan menurut Gusti Allah yo kadang beda karo keadilan menurut awake dhewe. Kok diangen-angen aja jawatan iki perlune mukasafah. Perlune ati itu terbuka sehingga dia bisa menerima nur uluhiyah, cahaya ketuhanan itu kan di situ. Dia bisa melihat sesuatu itu seimbang, sesuai karo apa sing dikersakno Gusti Allah. Lah inilah yang disebut orang-orang yang bisa ma'rifat, wong-wong sing iso kenal karo Gusti Allah bil ilmi, dengan ilmunya, sehingga dia bisa paham apa karakter hukum tersebut, bisa paham apa situasi tersebut yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia bisa selalu memandang Allah Subhanahu wa taala itu bi husnidzon, dengan persangkaan yang terbaik. Iso nyono Gusti Allah dalam segala hal itu dengan penyanaan yang terbaik. Iso nyono Gusti Allah sing apik. Digawe bangkrut ya Gusti Allah nyono apik, digawe bakti ya Gusti Allah nyono apik, digawe seneng ya nyono apik, digawe susah ya nyono apik, digawe pinter ya nyono apik Gusti Allah, digawe bodho ya nyono apik maring Gusti Allah. Niki termasuk yang disebut mukasafah bil ma'rifah. Iso mukasafah kelawan ma'rifat. Dadi nek ngono ya ora angel janjane dadi wali ni Gusti Allah sing bab mukasafah, tidak terlalu sulit. Ming syaratnya siji trimo. Lha gawe trimo kuwi lho sing angel. Gawe trimo, syaratnya siji trimo, anggere trimo lah wis ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lam lan ngerti sapa sira ana temu sing kelakuan. Terangke terus kok ngono ora ana mandek-mandek. Dadi nek ngaji ngene langsung tok tulis kudune ana tim penulise ya.
langsung diketik tik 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 tik. Wis dadi kita pirang-pirang juz. Terus tulisi musonep. Bangun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lam lan ngerti sapa sira ana utum sing kelakuan iku layah sulura hasil hasil ahadin katuwang suwiji apa kasfu mukasyafah utawa kabukae ati. Wal ikhlas lan ikhlas al kamilu kang sampurna ila bi kejaba kelawan zikir maring Allah. Bi zikir tegese kelawan zikir. Dadi mukasyafah karo ikhlas iku perkara sing gandeng ginandengan, ora iso terlepas. Ketika seseorang ikhlas dia akan bisa mukasyafah, ketika orang tersebut mukasyafah dia akan sampai kepada derajat ikhlas. Ini tidak terpisah. Wong ikhlas tanpa mukasyafah yo ndak iso, wong mukasyafah ora tekan ikhlas yo ndak mungkin. Karena itu memang jalannya seperti itu. Wakot takot damalan teman-teman wis kasebut dingin apa anal kasfa temen satuhune mukasyafah iku layah sulu rapi so hasil apa mukasyafah apa kasfu ilabi kejaba kelawan dikir wal kasfu utai mukasyafah iku ala nawaini ing atase rong werna rupane hisyun siji iku mukasyafah bangsa khisi iki berarti bangsa indra petrasa sing ketok wa khayaliyun lan bangsa khayali bangsa mikir-mikir kudu ditakhayuli dhisik kudu di apa jenenge kudu direka dhisik kudu dikepiye carane fal khayali mongko utawi al khayali utawa kasaf sing bangsa khayali iku ayyaghmi dhayen to ngremaken sopal abdu kawula ainaihi ing mripat lorone abet indaruk sati sahsin ing dalam nalikane ningal wong suwiji auriyati filin utawa ningali penglakon fa in bagiya mongko lamun tetep lauka duweni manapa kasfum buka fawa mongko utawi kasaf iku khayaliyun bangsa khayali wa in zalal lamun ilang apa kasaf faliya'lam mongko ngertiya sapa abad annal idraka ing temesune panemu iku kota Allah kok teman-teman gandeng apa sapa iku kota ala kok temen-temen gandeng apa idrok bima kelawan perkara kana kang ana apa mak ana iku maksuson den tertentuaken wa manutawi sapane wong iku kusifa lamun den buka lahu kadene man amas sing perkara yafalu kang lakoni ing mas sapa annasu menungso fiku apa tulisane kuwi tulisane apa fiku ni pori fiku ribuyutihim ing dalam pira-pira Kokri saking kata kokri dijamak taksirno maknane teleng iku tengah fi kokri jahannama kokri jahannam iki telenge neraka jahanam berarti apa ya intip neraka jahanam nek kokri jahanam nek kokri buyutihim berarti di tengah-tengah tempat terdalam rumahe menungso fawa mongko utawi man iku kasfun aran kasa iku kasfu syaitoniyun aran kasaf sing bangsa setan yajibu kang wajib wali ing atase man apa at-taubatu taubat minhu saking man fauron hale ake-ake eling-eling kasaf dan ikhlas itu adalah sesuatu yang berdampingan maka barang siapa kasaf kok tidak hadir ikhlasnya nah iki iso ditelok ada kasfu syaitoniyin ada kasaf tapi kasafnya tersebut adalah kasaf bangsa setan sing bukakno gak Gusti Allah tapi sing bukakno setan no. Maka kasaf harus berdampingan dengan ikhlas kalau kasaf yang berdampingan dengan ikhlas itu benar-benar kasaf minallah no. Kasaf menurut kitab iki ku ana werna loro. Sing pertama kasaf bangsa khisi. Kasaf bangsa khisi itu kasaf bangsa indra yang akan terhalang ketika kita tidak menyentuhnya. Kalau bangsa khayali itu kasaf yang kita masih bisa merasakan ketika tidak ada. Misalkan kowe seneng karo wong. Terus kemudian kamu bertemu dengan dia. Setelah kamu bertemu, kowe mulih tekan omah bayang-bayangke merem. Bentuk rambutnya kok ngono, bentuk irunge ngono, rotok menceng sithik, matane kedip-kedip. Wes muncul rasa kangen. Ya. Itu namanya kasaf tapi bangsa khayali. Atau kasaf dibuka tapi bangsa angen-angen, tahayul, bangsa tahayulan.
Itu kan terbayang-bayang. Berarti ketika kamu mencintai seorang terus kemudian kamu bisa membayangkan hadir rindu terus kemudian kowe bayang-bayang ke wonge ra iso ilang-ilang. Nanti ndelok tulisane ngene ya wujude ya isih ngatiem wae. Ngapal ki ora apal-apal. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa malik Ahmad rabbil akhir malik Ahmad rabbil akhir malik Ahmad rabbil akhir. Terus bareng ndelok delok meneh. Gambare cek ngatiem. Terus bulan baleni ra ilang-ilang ngono ya. Ah kuwi dadi nek kasaf bangsa khayali. Mula wong iki ora oleh tahayul. Sebab angen-angene rusak. Nah, ora oleh tahayul iku sebab angen-angene dadi rusak. Lek wis tahayul, maka pikiran dan hatinya itu hanya terbayang terpusat pada itu saja. Padahal itu sesuatu yang tidak bisa kita sentuh, tidak bisa kita rasakan. Itu menjadi barang yang Barang yang tidak perlu kita rasakan. Itu piye lah arep ngono jajal. Yo angel dinikmati terus ngene kowe karo mbayangke. Wayune ya Allah. Ya tetep kebayang-bayang tok. Tapi gak iso menikmati. Ora iso menikmati. Dan tahayul itu akan bisa berdampak. Contoh, misalkan ya, kowe mbayangke wong wedok sing ayu, uduh. Goyang ngono. Kok bayang-bayangno bodine suwe mok ayu joget-joget nang dhuwur meja. Kowe karo merem bayang-bayangke. Terus kemudian membangkitkan syahwat, terus bisa keluar mandinya. Nah itu takhayul itu bisa berdampak pada satu psikologismu, bisa berdampak juga pada jasadmu. Ketika orang bertakhayul, dia juga tidak bisa beristirahat. Wong takhayul iku mau angen-angen mung bayangan. Bayangan iku gak ono kesele wong mung bayangke kok. Lah ini akan berdampak kepada badan. Termasuk juga tulul amal itu juga dilarang karena seperti itu dia akan menghasilkan takhayul. Mula diharamno. Wong mukmin ku ora kena tahayul. Ora oleh tahayul, haram. Fal khiyalu ayyaghmidul 'abdu 'ainaihi daru yati sasin aw ru'yati fi'lin. Lah iki. Ini gambarannya seperti itu. Itu namanya kasaf bangsa tahayul. Kasaf bangsa sing tahayul seperti ini itu tidak bisa menghasilkan ikhlas. Lebih ya mukasafah kok ngono kok iso tekan ikhlas. Mukasafah seperti itu tidak bisa ikhlas. Umpamane kowe seneng karo wong mau dirabi karo wong. Kowe jeh bayangke. Repot iki bengi-bengi ya mene iki lagi dikeloni. Duh, susah rasanya hatimu. Bubrah kowe. Lah ini karena apa? Takhayul ini tidak bisa mendatangkan keikhlasan. Harus mukasafah sing bisa mendatangkan ikhlas. Lah iku lagi tepak cocok karo dawuh Gusti Allah sing endi mukasafah karo ikhlas kudu bareng mulane. Nek kasaf tok ora ana ikhlase, ora bisa hasil. Nek kasaf kudu karo ikhlas. Wa man kusifalahu amma yaf'aluhun nas. Barang siapa sing mukasafah, dia bisa melihat apa saja yang dilihat oleh manusia. Apa wae sing didelok wong iso roh, bahkan sampai di dalam jero kamare. Maka itu namanya kasfu syaitoniyin. Yajibu alaihi taubatu minhu fauran. Umpamane kowe mempunyai keistimewaan. Kowe iso mandang delok tembus tembok. Kowe iso ampuh set rogoh sukmo. Wah. Ware mlebu nang omahe wong. Set. Weruh kabeh alane wong, weruh kabeh eleke wong. Weruh apike wong mlae wong. Kowe ngantek tekan fiqh ribaitihim. Kowe ngantek sesuatu yang terdalam di rumahnya itu kamu bisa tahu. Ini mukasafah. Mukasafah seperti ini dorongan setan. Karena mukasafah Gusti Allah iku sataro aibil mukmin. Wong mukmin iku kudu nutupi alane wong padha-padha sing mukmin. Kapan-kapan wong mukmin kok nutupi alane wong mukmin, satarallahu qayubahu yaumal qiyamah. Bakal ditutupi alane besok nang dina kiamat. Lah kok mukasafah malah ndelok alane wong. Aja saiki delokan. Wong saiki karepe kan ngono kabeh. Ben diarani istimewa sehingga dia iso nebak orang ini seperti ini. Itu mukasafah tapi bangsa syaitoniyin, bisa dihadirkan oleh Allah, tapi bukan mukasafah wali, mukasafah setan ngono iki. Wajib ditobati, kudu leren. Yang mukasafah Gusti Allah, mukasafah wali iku bisa menghasilkan ikhlas. Atau ikhlas itu hadir dari mukasafah bisa sampai kepada ikhlas.
Ora kok mukasafah sing kok ngono kowe malah gumun karo dukun. Iso tembus pandang. Delok kono iso ngene digambarke omahe ana lawange ngeten-ngeten iki griyane ngeten. Oh iki ngene. Iki bapakmu, iki mbokmu, iki bojomu, iki ngene, iki ngene, iki ngene digunakake kabeh ngeten-ngeten. Bener apa ora? Leres. Semi iblis sih. Kudune wong iku malah meneng. Kudune kan ora diomongno ngono iku. Iya ta? Kudune semakin simpati karo wong iku terus kemudian mendatangkan keikhlasan untuk membantu orang tersebut. Bukan malah terus iki ngene berarti kowe kudune iki wis mukasafah iblis ngene iki. Pun mboten sah tak ya situ, mboten tak nek rokok gudang garam mabang sampean. Tapi mukasafah setan ngono mbok malah digumuni. Wah, ampuh tenan kono suwan Pak Kiai kono kae iso ngerti iki. Bubrah imanmu. Imane bubrah rusak. Sebabnya iku mentahayul, iku sesuatu yang tahayul. Wong menungso iki ya ming siji, nek ra udur ya rukun. Mila ditebak. Kapan ditebak? Wong ki nek ra udur ya rukun. Nek ra rukun ya udur. Nah, ketika seorang pasien datang kepadamu, terus ini cerita warna-warna, wah gue sih iso nebak. Oh, berarti kronologinya seperti ini. Oh, berarti iki lagi ra rukun. Nah, terus gampang ditebak. Wis iso ditebak. Iso ditakhayuli. Bisa dimukasafah dengan jalan takhayul. Karena apa? Iso ditebak kok bisa no. Wis iso. Nah, iki sing salah ngene. Iki sing perkara nganu ki ndadekke iki ngene iki lah. Sebabnya apa? Wis ngrungokke critane dhisik. Nek teko mara terus meneng wae. Napa kowe? Napa? Ngono tok. Tetep ra mudeng to. Tidak akan pernah bisa mukasafah. Karena mukasafahnya hanya takhayul. Bukan mukasafah sing sebenarnya. Dia bisa menebak karena mentakhayuli lewat apa yang kamu ceritakan. Tapi nek ndekne kowe teko mara terus teko ora iso. Mula beda karo kiai sing bener-bener walene Gusti Allah. Ning ngono kuwi ora bendina. Ya paling mung wong pira tok sing dingonokke kuwi mung ngetokke nek iku waline Gusti Allah. Kok kowe njuk terus kowe iso ngerti apa sing nang atine wong sehingga pas wektu sowan rono aku urung matur wis wis digenahi dhisik dikon ngamal iki. Ngono. Iki kan dine amalan. Ora omong dhisik. Diakeh-akeh maca istighfar. Ya pancen ana pedomane sapa sing ngomong istighfare lu Gusti Allah. Sekabehane perkara sing sulit diberikan kemudahan. Lah ngono tok. Terus kowe ngarani mengkultuskan sesuatu melebihi wis sundul langit ngene. Ora usah kaya ngono. Nek nenggon dukun ora ngono wis iki iso takhayul, jadi iso mukasafah, dia bisa melihat sesuatu yang tidak dilihat saka ngomahe kono kuwi iso ngerti ngomahku. Sekarang wis takoni dhisik kok. Takon ini saya mesti ngerti, sudah bisa menebak. Menebak lewat apa? Takhayul gitu loh. Takhayul mukasafah syaitoniyah. Mukasafah bangsa setan. Maka harus tobat semacam ini. Apalagi sampai mendaur ulang eleke wong, digolek-goleki sehingga dirubah-rubah ngene-ngene terus dadi seakan-akan sesuatu yang istimewa. Ini perkara sing bubrah ngono iki iso ngrusakke iman. Kowe hati-hati karo hal-hal semacam itu. Aja kepelut. Saate penak wis dadi kawulane Gusti Allah ngene iki wayahe ngaji yo ngaji, wayahe ngantuk yo turu, wayahe pengen ngerokok yo ngerokok, pengen biwidang yo biwidang. Wayahe nyambut gawe wis teko nyambut gawe. Ngono ta mun ya? Ya ora. Wayahe dolan yo teko dolan. Ya mun ya. Wayahe dodolan yo teko dodolan. Wayahe ngaji yo ngaji, salat yo salat, jamaah yo jamaah. Wis kasil ora kasil pangeran kok wayahe mukasafah lah yo. Mukasafah penting akeh zikire ngaji terus ora ono mandeke. Sesuk wayah ditepakno kepiye manfaate ra Gusti Allah lak sing nepakno ya Gusti. Semono ki wae tetep mantep mantep karo Gusti Allah kanthi zikir. Ora usah aneh-aneh. Aku iki selama ning pondok ijazahku yo nek ra diijazahi ora mergo ijazah kelas. Aku yo ora nembung. Sakjegi urip aku nembung ijazahku mung siji, ngrawat tok. Mergone tren. Mergo kancane wis ngrawat kabeh, sing durung ngrawat ku ya mung aku. Ndilalah. Ling ngrawat aku mulih trainan, nganu ndelokke mak iku mesake. Wah anggere saking dene aku ngrawat sampai piringe dikumbah dhewe,
disiapke apa-apa dhewe. Aku dadi susah wah. Ndelok mak susah ngono malah ngrowot ngrepotke wong. Akhirnya aku pondok matur karo Pak Yai, Pak nek ngrawat kalih birrul waliden nyenengke atine wong tuwa niku sae pundi. Birrul waliden kuwi wajib, nyenengke atine wong tuwa kuwi wajib. Terus ngrawat iku riyadhah. Yo perkara sing wajib sing didhisikke. Wah nek ngoten kula sae mboten ngrawat. Ate piye? Kok ngrawat kek setelah tahun durungono apik ra ngrawat. Mergine kan nganu, kula niku wangsul ngeten-ngeten. Ya wis ngene wae, ijazahku kowe iku ngrawat nek nang pondok. Nek ra nang pondok kowe ora ngrawat. Dadi aku lek ngrawat nang pondok iki suwe. Ngantek tekan 6 tahun punjul. 6 tahun ono. Ning nek nang pondok tok. Nek pas nang omah aku wis sedeng ngrawat. Nang omah wis madang biasa ngono. Nek tekan saiki aku wis leren ning ngrawat. Ora mergo moh riyadhah ora, mergo aku wis kuwi riyadhahku ya kuwi ngelmu mau, mikir mau. Tafakuri temenanan. Wis kuwi sing tak pilih. Kuwi lah madhabe wis ngono, wis madhab wis ra ngerti. Pokoke wis mantep wis ngono kuwi. Dadi mbiyen aku yo ngono kuwi. Dadi aku ijazah. Ya ming kuwi tok. Liyane ya dinehi. Isih ya mergo dinehi karena wis ngaji kelase, terus apa-apa ya diijazahi. Mulane kowe nek ngarep-arep tak ijazahi ya suwe. Wong pancen aku nanti ijazahan. Ijazah amalane apa? Ijazah siji, hizib apa jenenge iku saka bapak, hizib bahar. Karena ya diijazahi biyen wis ngaji rampung Riyadhus Shalihin, ya diijazahi hizib bahar. Ngaji rampung ngaji iki diijazahi hizib iki. Wis ngono iki tok. Mergo krana tuntutan kelas. Nek gak tuntutan kelas, yo ora diijazah. Terus aku yo ora minat karo ijazah. Mungkin kancane nang pondok ono sing ijazah tekan kono-kono. Aku ora patek minat. Pokoknya dunia wis diatur pangeran. Arep pengen cedak pangeran ya teko zikir, nyebut asmane Gusti Allah, nglakoni sing apik, wis. Ngono ki prinsipe. Slamet karo ora iku wis urusane Gusti Allah dhewe karek ikhtiar. Wis berarti nek hal-hal sing kaya ngono kuwi mau sing kaya sing disebutke sing awal mau bahwa kasfu syaitonin yajib alaihi taubatu minhu fauron. Kudu ditobati, ora usah diterus terus. Assalamualaikum warahmatullahi